dun nikah akad nikah niku sing bener cukup nganten jaler sing ngadep karo wali utawa pengulu nganten wadone dekek jero kamar si nek model meriki pribon biasa nek ngantenan biasane lanang wedok dijajar ke apa dumpet ke sing wedok Niki mung garek sampean karep manu tuntunan apa manut tontonan ngeten mawon. Nek tuntunane Kanjeng Nabi nganten niki cukup sing lanang thok. Aja dijejerke wong gurung dadi apa-apa kok jejer. Mboten kenging. Tapi nek wong-wong sak niki manut tontonan ngantenan model sinetron Iku biasanya kan dijajarki, ke tondure kayak ikudung. Sing tontonan kok ya barakat seminggu ya pegatan. Akdun nikah itu sesuatu yang sakral, yang suci. Pondasi dari keluarga. Mula aja dicampuri maksiat. Aja dijajarki. Ngantene wadon iki cukup ting nglebet kamar utawa ting dalem riyin. Begitu wis dijawab qabil tunikaha baru ngantene wadon didalke ditemokke terus monggo sareng-sareng diiringi kanthi Diwacak di noh. sallallahu ala muhammad sallallahu ala muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala muhammad niku shalawat manten tai kadang-kadang saat niki wong kadang ora mudeng tur saking semangate ngantene metu monggo kita sambut kanthi sholawat sing diwaca sholawat badar. Tula ul kuwi selawat perang kuwi Mas. Oh diwaca nggon ngantenan. Kuwi nek banser arep mangkat perang lha kuwi maca selawat badar. Tapi nek ngantenane malam Jumat ya ora apa-apa Ana iku wae, dadi ya Allah sak niki niki aneh wong-wong. Buru-buru nganten cecer, mung urung dadi nganten le. Wis foto jagong pangkon numpak piton trel. Apa ke jenengane pre-wedding? <tutum> ya Allah. Kula niku di ngendikani guru kula. Koe nek oleh undangan le, undangan manten deloken. kapan undangan manten ki kok ono foto foto biasanya lah cowok nosen numpak piton rel nosen jadi pak tani robu tani kaya gitu pangkon pangkonan kui deloan kapan nanggon undangan ki ditulis akdun nikah sudah dilaksanakan biasanya akad nikah bulan Mei ngantenane Desember ora oh, popo Tapi nek wis ana fotone bareng-bareng kok akad nikah akan dilaksanakan berarti iki le foto iki durung dadi nganten iki, durung sah iki. Nek mungguh guru kula undangan ngono kuwi wajib ditekani. Kuwi jenengane ianatul ma'asi, nulungi wong maksiat. lah lumayan rasito nyumbang. Gimana?